Tolong tol kasih jalan gantian. Kasih jalan ini sih. Kasih jalan tengah. Panas kan? Mamuy kadem men.
Assalamualaikum, salam kaki dayang ini, dayang sana, dayang kaki among-among sedulur papat lima panjang kang wadah le tumrap tumekane pati saka beda pamulan dadi putih saka bawa biyok saka dulur kula tau si sugatan sekolah arep bodo arep tetep putare dua ratus kata putih arane dua ratus kata kawin meniko kang peta putih pojok jubah kaya enam bulan arep bodo ini niat yang jenis niat yang dinten iki pambu papan utuk labuan yang dinten sabtu wage minggu keliwat mubi-mubi sedani pun keluarga desa kedung salam kecamatan Gunung kabupaten Malang kau angsal pinayungan pilarian kanti tegur timur rayu wilujeng tinebeke saking ngelir eng sabi kolo tinebe saking pak geblok lan pacekli. Assalamualaikum, waalaikumsalam, mugi-mugi mawon kulat kulakan jumateng bahatun basupi adhi mapangat lan sedani pun koroneng ngelur kang cikal bakal akal bakal kaki dayang ini dayang kaki among ini among kang emong desa pedong salam kenulip puniko muka-muka saketon yang seni anak putus putra wahipun agar dipun marung sesaji muka-muka gue sedekah alam sedekah bumi pertiwi sageto angsal pinayangan adem ayam tentrem guyub rukun bergas suara sudah selamat tonton tentrem raharjo cedak sadang kurang pangan kemari pahot jinawi babar menekar agar dipun kagul kajate kagul niate kagul panungune datolah serolah sifatolah marifatolah wujud jati jati wula jati jati sampurno dinop itu pekenan gangsal sasirolah sepiduwalu tahun lupu nakrika jagoluku sekawan doto bom bila dalem kota lepas siwon pangapuro jeng nabi adam jeng nabi indir kang rumeksor darat kang rumeksor toyo bom bila dalem mukawulo wata lepas siwon petigong samudro pamek somo bom olon basuki langit rahayu sak bom kumanyo jalan untuk pelaksanaan. Jangan merapat, jangan meminggir. Masalahnya pikirannya ada ubah. Amin. Selamat ya, Pak. Amin. Amin. Kita sendiri. Gede. Saya kan YouTube kita. Apa tuh yang sedang biru barangnya? Hmm. Memori mata. Acara
Nanti kan kiri. Oke. Okay. Ayo silakan, yang bebas. Yang bebas, ayo. Jangan terlalu merapat. Apa? Sampah ini kan operator. Ada ikut sebentar lagi pesan singkat 5 menit 10 menit. Pilihkan tempat, oke. Awas, kasih jalan. Ayo ta. Kasih jalan, kasih jalan. Jangan merapat. Mundur. Jangan terlalu merapat. Ojo minggir-minggir. Ojo mekar. Di sini jangan impong, Pak. Kasih emosi, Pak. Ayo. Bakal Balio Mongso Soyo suwe Soyo goyang bayinge gede Bakal nemponi Prahoro Aku manjing wis kaping 6 iki Bolak bali aku Paringi wengkeling utawa wangsit Anane Siro-siro kabeh ora gagas Ojo siro Buduli bumi pertiwi Mana nih Wonwon Balio Jejero Sopo siro Sopo yang sun Dudwake jatine siro dewe Ojo ngaji Bumi jagat dewata Nemponi Jowo kari Separuh jiro kari sejodoh Jagat Nusantara ora kena dijajak Ora kena dipalinggihi Utawa dipalungguhi Dening udu priayi Jowo dewe Bali ongger Balio Mas pamilian bibit Goyang bayinge Jagat Nusantara Wes ono ing ngajeng pandulumu dhewe Sing ati-ati lan waspada Sing ati-ati lan waspada Sing ati-ati lan waspada Aja sira nudingi utawa dakwai wong liya Budaya tetep budaya, adat tetep adat, ora kena ditinggal, kudu diangluri le. Ger. Sing bisa nyelametake sira, hamung geguyupan rukune sira dhewe. Dening korone manungsa, manungsa priayi ning saiki padha jaritan anane bengkrengan. Iku dudu wong Jawa. Dadi wong Jawa sing jawani. Aja gagas kanca sing ora kena dienggo tuntunan lan tuntutan. Aja rumangsa bisa bisa rumangsani. Sira-sira kabeh ora ana kang suci, ora ana kang sampurna. Sama namung kita kok Gusti Allah kang wis sampurna. Hati-hati bolak bali aku tangan dicoro hati-hati arso selikor ngasih arso selangkum bakal ono prahara gede geni bumi banyu angin bakal digoyang bayengke ojo nyalahke alam anane nyalahke klepane panjenengan dhewe lakumu benah ono pangan dicoromu sing
dhewe. Kabeh sedekah alam, sedekah bumi, kang sampun dicaoske dudu dinggoku, lan dudu dinggo pangipun-pangipunku, anane dinggo sedekah bumi pertiwi ingkang panjenengan pidak. Aku bali. Saya ngati-ati lan waspada. Aja cokrah sing guyub lan rukun. Iku sing bisa nyelametake sira kabeh. Ayo. Dan nomor limo bisa. Nggih. Itu koyo lampu di stadion. Antara sudah selesai. Monggo. Selamat.